Iya Gus. Ini ngaji. Ngaji apa? Manut. Balik bapak. Mawon. Bisa. Monggo kita jadi ngapalaken surat-surat pendek. Ngertos surat pendek? Dereng ngertos surat sepundi. Surat pendek niku kados Qul huwallahu ahad. Nggih, Rabbil nas. Rabbil falaq. Nggih. Ngertos. Ngertos. Insyaallah ya. Insyaallah. Tapi enten sing sampun ngertos. Sampun hafal. Lamat-lamat Gus. Jenengan sampun Insyaallah. tapi surat anas Keluar di dinas malikinas ilainas minal minal jinnati wan nas. saya ini Doa Dinas Dinas Insariwanas Sirkonas Lati Lati Siturinas Nasinatuwanas Allahi wasfisu fi sudurinas Alati Was Isu Fisiturinas Nasinatuwanas ini Surat napa? doa Rabbin nas Bismillahirrahmanirrahim. Lautu birabbinas, malikin nas, ilahin nas, min sa'il waswasil khonas, rabi waswisu fi sudurinas, minal jinnati wan nas. ayo Al-Fatihah ini pun apa sedih Insyaallah. apa Gus? sampun Dereng paseh, Gus. pengen pas ya Nggih, jenengan riyen kesane. Nggih, kesane niki sama kasih contoh Gus. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil alamin Rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki tak monten niku. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Waladdallin. Waladdallin Waladdallin Iku nek ati cucu. Cangkeme Cangkeme radi mecucu Waladdallin. Ilate teng pucukan. Ilate tempucuk Waladdallin. Walad Dal. Dal Waladdallin. Waladdallin Amin Entale kamu Gus. Waladdallin Ghairil maghdul Ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdul Alaihim Maghdub Maghdu bi 'alaihim. bi alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim. ghairil maghdubi alaihim Waladdallin Amin. Amin amin. Mun apal surat Al-Falaq. Dereng paseh Gus. Dereng paseh Enten sing sampun apal. Dereng wonten. Surat Al-Falaq Qul a'udzu bismillahirrahmanirrahim. Qul Bismillah rungokne riyen. Nggih. Qul a'udzu birabbil falaq min syarril ma khalaq wa min syarril ghasiqin idza waqab wa min syarrin nafasati fil 'uqad wa min syarrin nafasati fil 'uqad. Iya. Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Ngapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarril ghasiqin idza waqab wa min syarrin nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Sithik-sithik mawon Gus. Nggih. Mboten sadodo Gus. Kita berdua. Sing mriko Gus Jenengan mapal?
Nggih, kantun dituntun Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbil falaq Min syarril ma khalaq. Min syarril ma khalaq. Wa min syarri nafasati fil uqad. wa min syarri nafasati fil uqad Wa min syarri ghasiqin idza waqab. wa min syarri ghasiqin idza waqab Wa min syarri nafasati fil uqad. wa min syarri nafasati fil uqad Wa min syarri hasidin idza hasad. wa min syarri hasidin idza hasad. Niki kok kasar kok, Bos? Hasad. Kok kasar? Tadi itu tuh nama Boten. kasar. Kasat lantas. Kok kasar lho. Lali meleh Gus. Nah niki kula nyuwun ceramah poso niki, ceramah poso. Nggih. Posonan. Saniki bulan Ramadan. Nggih. Ampun sang nglakoni perkawis ingkang ala. Contone Contohnya pripun Gus? Rasan-rasan keelekane yang itu. Oh niku mboten angsal ya Gus. Boten angsal. Nggih. nek rasane apik. Angsal. Keapiane nggih. Nggih. Kalian mboten angsal namimah. Namimah. Namimah niku napa? Adu-adu utawa adu domba. Mboten asal namimah, adu domba napa adu-adu. Iku saged ngurangi pahalane poso niku. Saged rusak. Rasan-rasan Namimah namimah. Terus napa meleh Gus? kathah jane. Tapi nggih sekedhik-sekedhik mawon. Contohnya napa Gus? Sing liyane niku. Poso terus ngentut teng banyu niku batal mboten, Gus? Atus kali. Batal. Batal nggih. Wonten banyune niku mlebet dhateng Silit niku. Mau ngeten sing takut Gus. Masa ngelak ibu batal ora mboten Gus? Mboten nek Itu mboten nggih. Tapi nek poso terus kumune ndang es campur niku batal mboten Gus. lah niku. Lah niku Gus. Masa Mboten wirik angsal. londo Gus. Iya. Mboten angsal ngoten niku. Nglakoni perkawis ingkang sae mawon. Lirik niku nggih batal Gus. Mboten batalaken tapi nggih kurang sae. Ngurangi dosa, ngurangi anu. Gak leh kok dilirik. Kurang sae nggih. Tapi nak pas poso terus pas siang ngoten niku lali mboten eling mewangan sak puwiring bek terus imbuh meleh terus niku lagi eling. Niku Nak pripun? lali mboten napa-napa. Imbuh Gus niku. Nak lali nggih, tapi nek bar mangan terus eling terus imbune niku mboten. Ini ngeten Gus, enten sing tak anu ndek wae enten sing kaping ngeten. Poso niku ampre kuat niku wayah sahur jam 4 niku nek ampre kuat niku jam 12 kon sahur nang oleh ora Gus. Mboten angsal niku namine model. Oh, Model nggih, model. Lah ampre kuat lho Gus niku. Amrek kok niat Niat nggih. niat tenanan tengah. Berarti mboten asal Gus ya. Mboten angsal. Tapi nek poso terus sedinten niku tuwirang niku batal mboten Gus. Nggih mboten, cuma kan nggih kudu salat barang to. Poso niku nggih kudu salat. Wayah salat gitu. Tapi nek poso terus lali dite surya kan ngopi niku Nek lali mboten napa-napa. Tapi nek wis eling kok diterusno mboten angsal. Angsal nggih. Dosa Gus. Batal. Batal. Posone takut Gus. Sing tahun winginane kan posone utang. Terus niki utang meleh niku digatek ta mboten Gus? Nah niku kersane pangeran mawon. Nah keningal mboten. Nek BRI yo jenenge elek wis gak oleh. lebih gak oleh Pak Dik. Oh, nak jenenge elek gak oleh ya. Berarti Menawi nggih ngoten. kudu nyaurse nembe utang meleh Gus. Iya nek saged mboten sautang mulai. Lah iki lali terus Gus.
Tapi kula nek awan tangi turun niku lowale terus ngombe toya rokok surya niku asal mboten Gus. Nek lali mboten napa-napa. Tapi lagi nyandak kendi kok wis kelingan terus Ini lali kok terus tuh. Oh niku mboten asal nggih. Asal. Wah kok gampang. Oh gampang. Nak pada waktu poso terus tilem siang mimpi basah niku pripun Gus hukume? Jadi langsung cepet-cepet adus gede. Adus gede. Mboten batal apa Gus? Kan niku tilem. Tilem Mboten mimpi sengaja. basah. Tilem. Tilem. Nek tilem kan mboten sadar. Mboten batal Gus. Mboten kita tapi cepet-cepet adus. Cepet-cepet adus gede nggih. Tapi niki dereng ngertos napa niku jopone adus gede. Nggih, dereng ngertos Gus. Nyate adus gede. Nggih, nyate pripun? Nek mboten saged arape nggih. Jawa. Nyate ingsun ngilangi hadas ageng lan hadas alit fardu krana Allah taala. Oh nyate sun ngilangi kados Hadas alit kadas alit. hadas ageng lan hadas alit fardu krana Allah taala. kados ageng lan kados alit padha nilai taala. Dilati. Ngoten nggih. Tapi niki Gus kan niku lane poso. Nek awan kan poso nek bengi pupuk niku hukumane apa Gus? Nggih penting boten napa-napa. Tumpu niku dalam arti pripun? Tumbuh iki biasa ngeten lho Gus. Niku dosa napa mboten? Karo bojone maksudnya. bojone. Bojone nak kali lanang mboten asal. Kali bojone asal. Asal niku mboten dosa nggih. Nek dalu Mulane poso lho. Nek dalu. Oh nek dalu. Nek siang mboten asal Gus. mboten asal. Oh nek Niku kok semayanan ketinggalan. mangga sinten? Dan ini Padahal lanange aduh apa to? Sok Gus kok. Bener. Poso ki tumpuk gak apa-apa nek karo bojone nek bengi. Tapi nek awan datane poso Gus. Dilo Gus. Ini pura. Nggih Gus niku lho. niki nak siang poso sedaya napa mboten? Poso Gus. Poso Gus. Lan niki poso tapi napa-napa kersa. Nggih. Iki mboten poso ya. Poso Gus. Poso. Mun modal ping pinten? Modal terus Gus nika. Kan niki. Kula ping kalih Gus. Dan niki. Ping 3. Ya akeh-akeh. Akeh niku utang Gus. Tang. Tang. Utang. Sing kawinane niku mun bisa ora betul. Dereng Gus. Niku pripun? Iku urusane oleh pangeran mawon. Pangeran ya. Pangeran. Iku nyaura wis gak ngono jenenge wis elek apa iki. Nggih nawi ngoten. Niki badhe tanglet napa niku niate poso. Poso napa? Poso Ramadan. Nawaitu Ramadana hadi sanati. Nawaitu somanggotin an riyen ngapunten riyen. Nggih Gus. Nawaitu somanggotin an adain fardhi syahri Ramadana hadi sanati fardhu lillahi ta'ala. La haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Ngoten nggih. Ngoten nggih. Niku niate bar sahur ngoten nggih. Nggih, Niate poso. nek saged nggih. Pas traweh niku. Pas traweh nggih. Ini mboten nate traweh sedaya niki. Insyaallah Traweh Gus.